siji. Apa sing masak jenengan ngerti? Heeh. Sing masak sapa? Sing masak to. Lho nek kula ya paham no. To. Bu Sinem. Lagi. Dukun pijet Sambira Byong to. Tukirak. Saka. Bablas ning Surabaya. Keluarga panjenenganipun Pak Siman rezekine tansah sempulur, sami sehat lan panjang yuswa. Amin. Bengi iki meletik mulung reng tenan. Tasih wonten, tasih wonten. Nek sing apik-apik lho, sing apik-apik. Kowe ndongakne aku bareng sing apik no. Nggih no. Ning pasar tuku bayem. Digawa bali ning omah terus dijangan. Kemanten anyar tansah tentrem ayem, enggal-enggal dipun paringi momongan. Amin. Wah, tuku karung ge wadah gabah. Gabah garing gawa ning selepan. Sedaya warga Sambira Byong rezekine tansah barokah. Amin. Murah sandang kalawan pangan. Amin. Arek sugih donga iki. Godhong jati gawe buntel tempe, tempe digoreng nganti gosong ireng. Sedaya warga Sambira Byong nindakno kabeh ben masyarakate ora meteng bareng. Meteng bareng repot lurahe. Lha ora apa-apa malah kaya wong dramblek lho. Aben jagong bayi. Ora apa-apa ning seneng buut. Seneng buut. Apa kuwi? Bidane mriki jenenge buut. Wah, kok roh kowe rek? Lho, mulane ku silaturahmi. Kene. 50 lho, 50. Tak bedhane kene. Mula wong silaturahmi. Kowe kok nek Sambira Byong iki sahabatku. Aku awan bengi dolanku ning Sambira Byong Pulau Tondo Jabasari. Nggih. Nek trimo gur jeneng-jenenge piyayi kene kowe iki kalah ning karo aku. Lah tenane lho. Tenan. Pak Lurah sinten asmane? Jenenge. Lho, kaya ngono silaturahmi iki jeneng jare ngendikane. Aku wis sepuh piyayine wis ro piyayine. Asmane sinten? Wis tak eling aku lali jeneng aku marane memori kuwi. Gelem duwite ra gelem piyayine ya kaya sampean iku. 20. 2000 kuwi. Wah, wis ditawarna saja. Saya nom barang kowe. Jenenge Pak Lurah kene sapa? Lho Pak Akrisyanto. Pak Muhammad Akrisyanto jangkepipun. Leres, Bu. Silaturahmi KTP ku Solo 3 ning atine karo Sambira Byong rumaket. Lho, Pak RW-ne Pak Nur Jaini. Tekan RW. Lho yo paham kok. Iya. Lho piye lho? Pak Nur Jaini. Kancaku kuwi jane. Lho piye? Nek aku jenenge pancen lali. Mula niku wong iki silaturahmi. Ayo. Napa lho? Napa? Apa iki? Niki gatel ning kene lho, Mas. Iya. Pak RT-ne nuwun sewu Pak Kasmani. Lho, niku. Siji. Apa sing masak jenengan ngerti? Heeh. Sing masak sapa? Sing masak to. Lho nek kula ya paham no. To. Bu Sinem. Tak takoni saiki nek ngerti 50 ya. 50 kene ya. Kosek aja coba. Lagi. Dukun pijet Sambira Byong to. Tukirak. Saka. Leres lur. Leres mboten, Bu? Loh. 50. Ya ampun. Golek diceket gampang. Kok ya ora tekan dukun pijet lho. Lah ya weruh kena tak catet siji-siji lho kae. Lho, asem aja. Lho. Iya. Golek sandang pangan iku direwangi ngono terus-terusan terus pawon. Oh, masane. Jenengan ngerti? Yo, saiki ngene. Sampe ngerti ora? 50 mari tumbuk. Ora ale kari 4.000 rek. Ayo ora gelem 50 tumbuk, bedhek-bedhek anak gelem iki sampean mang pek meneh. 50 ini. Oh, Aku napa bangkrut rumangsane iki ora. Sesuk tak dewe 20. Bangkrut jii ngono bangkrut wong ora jii wae. Jii maklekmu. Iki kok enek sinden tombok iki kacau. Ora. Kene, tumbuk. Kene. Kene aja sindene iki gawa meneh mah repot aku. Apa? Jenengan dibedhekan apa aku sing bedheki sampean? Kowe bedhekan aku sih. Oke. Jenengan ngerti kewan? Waduh, Kewan apa sing mlakune alon? keong lah. Wah. Hei. Keong mlaku rok. Uduh. Apa? Kewan apa sing mlakune alon? Bekecot. Aduh niku Jerry iku SpongeBob kuwi jenenge.
Kewan iki kejaba begitu ora ono sing lakune Ono. Apa? Macan. Kok iso macan wis lho. Macan ki mlakune alon nek mlayu banter nek mlaku ya malon ngene lho macan. Macan nek mlaku alon nek mlayu banter 100. Jangkrik jare. Ya. Oh. Kowe tak bedheki. Ah lho wani ora piro. Tak bedheki tumpuk kene. Lho tumpuk iki di Satu. Wes kok tumpukno 100. Tenang we. Aduh, ayo. Kene tumpuk kene. Iki ora berarti judine sportif. Iya, tumpuk kene. Tumpuk lho. Kowe tak bedheki. Rene. Jawabane ora ono liya kejaba. Apa ayo. Kejaba Coba. Apa? Apa coba? kodhok. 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 Jawabane ora ning liya kejaba Kodhok. Kodhok. Kewan sing mencolot kae jeneng apa, Reng? Kodhok. Iya. Lho yo ngerti tak cilik-cilik. Tak cilik-cilik ngerti lho. Seket nyon. Iya, Ya taman sik. Seket. Kewan sing muni ning gelombang tetot kae apa, Reng? Kodhok. Ya. Seket. Ya. Tumpuk ini. Lemah kok jalu kok numpuk nek. Saiki 100. Loh, 100 PN kabeh. Tenan ya. Heeh. Oke, rene. Kowe kodhok arep duit pilih ndi? Kodhok arep pilih duit pilih ndi? Duit. Ora iso. Jawabane kodhok. Kodhok karo duit pilih ndi, Reng? Kodhok. Lah iya, kodhok 200, Reng. Sile 100. Sile 100. Arep duit pilih ndi? Tak omongke Mas Rin. Piye? Aku tak takon. Piye apa? Kodhok. Heeh. Nggih to. Ana kodhok. Mlumpate niku 1 meter. Iki ra total lho iki. Aku ora duwe modal. Iya. Sile 100 suwe. Apa? Ana kodhok mlumpate 1 meter. Arep mlumpate kalen 3 meter. Butuh pirang meter mlumpate? Kamangka sak mlumpatan iki 1 meter. Butuh pirang lompatan? Heeh. Kalene ambane 3 meter. Sak lompatan 1 meter. Wah sak lompatan iki 1 meter tok. Monggo kaline ambane 3 meter. Dhek butuh berapa lompatan? Nah, Logikane ya 3 lompatan, Rek. ora iso. Kok iso? 1 lompatan saja. Lha piye? Melompat jedeng terus renang. Kodhok iso renang. Kodhok iso renang. Tak bedheki. Oh. Sebab apa sapi kok ngiler? Sebabnya apa? Sapi kok ngiler? Pancen sudah takdirnya Wah, sebab ora iso. sebab lambene jeber. Wah, ora iso. Tapi irunge dawu. Wah, malah kleru. Wah, irunge jeber. Apa? Salah. Napa? Sebab ora iso ngidu. Nek sapi iso ngidu kok pecut ngidone raimu. Piye? Sapi yo idu. Lah iya mermulane ngiler. Apa ono sapi idu? Apa yo umrah. Oh, lah iki jenenge bedhekan ngoten iki. Iya. Nggih. Iya iki jenenge bedhekan. Nggih. Ana ning ana lho, Mas. Wah, Sapi sing daginge ora enak dipangan. sapi apa? Sapi teng. Jumblem ya. Yo, Mbak Yosi dikancani Mas Gareng. Yo, Pram, sepotong Pram. Dian Pratiwi. Nggih wilujeng dalu jane balipun sugeng dalu. Pripun wartanipun? Oh, sae, alhamdulillah sae. Sehat jiwa raga. Walafiat. Iku mek sehat jiwane ragane tok. Saya repot ya. Apa? Kene mau ayo. Sing jarene arep nguyak susu. Sing jarene arep nguyak susu. Ayo. Kowe. Kuwi wong ning kono lho. Kok ora ngajar ya ampun arep macem-macem ya le kene wani uyeken le uyeken nya ayo kene ayo sapa mau sing muni arep sing arep uyek sapa uyeken lho uyeken uyeken Kok sik aja awakmu ora penak.
Misalnya Apa pinggir kes-kes. mulai kadung wes kadung nesu tenan reng. Kowe tekne reng. Alah nesu-nesumu iki kalah karo kucing. Ngecel lho, ngecel. Padane apa kucing, he? Kok iso lho, aku iso kalah karo kucing. Takon ya. Masamu tak gejol lho, kowe kok tak gejol sikilmu. Tak gejol. Aduh. Hei, Belum apa-apa. Kena sikil kucing. kapak-kapake sikile pitet dhewe, Bu. Oh, sikil dibidak dhewe kae. Iki ya sinden koclok iki. Ora kutul sentet. Sampeyan ganase bojone sampean Mbak Dian Yosi prasejarah iki. Kok sampai Pratiwi. Oh, Ya Allah, namaku ya ampun Yosi dan Pratiwi Harmono sepanjang hari HE. Cantiknya Indonesia, cantiknya Nusantara. Ini loh, eksotisnya benua Asia. Ngawur. Apa? Ya Allah ya ampun. Lek guget-guget kaya lele digedhek. Ora kaya klebu ngorong-ngorong ini. Lek kan. Oh, sampai iki non sewu. Kudune pas pada diri sendiri. Pas pada piye? Introspeksi diri. Karena sesamban iki kalah karo kewan kucing. Kok iso dipadak nih Lho, kucing? kewan padane kucing. Nesu ya. Bapak itu sudah mempunyai fakta tersendiri. Mantap-mantap kok mau dipadani karo kucing so kalah karo kucing iki nalare piye? Ora iso to ya? Riset dari tahun 2013 sampai 2017 kita sudah buktikan dari Jerman sampai Spanyol dan piye nalare ku lho piye kok iso kalah karo kucing lho. kucing kae nak babaran, nak kelahiran. Ora iso dadak kondo-kondo wong gawakno gula ya. Lho aku babaran, anakku lanang manuk iso bapake ora. Nek ulinan kan Ora mungkin ngono. Sampean babaran. Lho aku babaran anakku lanang. Lho Doreneo iku arep akipoan. Lho ene kuwi gek babaran. Kucing gawene. Iya. Desa RT sak desa ngerti kabeh. Sampean gawe apa krungu. Sampean gawe Gawe apa? Mantap gawe apa? Gawe apa? gawe anak. Kok iso dipadak nih karo kucing? Jajah sampean gawe. Waduh enak tenane. Jajah nawani ngono. Arep mangsane. Bisa tak video. Tenan. Iya, Yo karo bangok. karo meyang-meyang ngono. Kok apik kowe timbang kucinge? Ketake kok ya iya. Akhir sekali ngono, aku ngerti kucing lanang ngerti. Aku akhir sekali kucing lanang. Meneliti riset. Ngono kucing lanang. Ora kok kiri-kiri rek. Masa aku. Ora. Peper. Mosok gawe kira-kira padahal nguyuh ae. Mbak Yosi, Salam. niki wonten pundutan Nggih. caping gunung. Caping gunung. Blengke. Caping gunung nganggo jembeng ya ra. Gembleng ya Allah, gembleng ya Allah. Lah iya ta, Dik. Wong lek arep dijembleng lek ra dijembeng sik ya ra iso. Oh ngono. Lho. Nah, ya ta. Ngene. Ya Oh kudu sikile, ngene. sikile. Iya iya ta tandake ya kudu ngene iki. Apa iso kon mingkup ngene? Ngene Nah, ra. iya. Ra kenek ta ya. Berarti nek arep dijembeng kudu dijembeng. Oh iya to dijembeng sik, Dik. Enak ta sih. Ora langsung. Direk. Cek karo tak maca layang. Oke. Salam budaya Kidalang adik Natasha Putri badhe nyumbang lagu Esem lan Guyu Wong nggih. Oke. Oke. Kali-kali gumantungi rasa kagem Kidalang matur nuwun saking kula rujak jos Sambrojo nggih, matur suwun. Wah, ngene iku dikirimi rujak ta. Assalamualaikum Pak Dalang. Kula Pak Yasin saking Bogor iki tawang nimbali awake dhewe, Nduk. Sampeyan Nyuwun. sampeyan yang mene mangan rujak langsung bebuca lencer. Melancarkan pencernaan yo. Bebuca lencer mentret. Pak Yasin saking Bogor nyuwun tembang sepisan Juragan Empang kaping kalih gumantungi rasa matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Yasin tahun nimbali awake dhewe biyen. Coba saiki diatur kesik caping gunung. Caping gunung. Mengke nggih bab caping gunung genduk Natasha Putri yen ngersake nyumbang lagu. Nggih. Nggih, Pak Natasha.
Yen iki sing jeneng kula sinten? Ya aku sih. Oh jenengan. Aku sih. Aku ngomong sisane gareng. Cah. Ambune kok ngono ya. Yo ben. Kowe 200 to, Mang. Kurang 200 to. Lho kok sampean ngerti lho? Dari ketoke kok semriwing-semriwing piye ngono. Lho aku ki ora telung dino adus, ora adus yo padha wae. Manganku batang kok. Ya lah ya. Keringet kuan mambu keringet lirang. Ya. Capek ngono. Mas. Sawangan reng jengkleng ini. Lho. Apa paling metu angin tok. Kok iso metu angin to? Ora. Kumantane wong padane kompresor. Genet kan. Emak. Was. Ya. Piye nduk cahayu genglenganku. Duh yo mesti jos yo Jos. mesti penak to yo. Oh lho rek, dadi wong yo. Yo pas yo Sungguhne mesti karo penak. pawakan. Wong apa-apa piye. Yo jos yo. Ya. Urung Apa kowe mendak iso. ngrasake nggonku tele-tele. Walah tenane lho Ren. Walah. Aja membuatku penasaran lho Ren. Saya aku 4 dino ora amur mbok wedok iki. Lah kowe mau tak cepaki kenean-kenean ku yo kare nilai. Pirmu sing ngendi? Iki aku gelem kaya kenean-kenean kena pasal tak seto. Lho kok iso kena pasal Mas Gete? Di bawah umur Ora. Salah wis gede let. Kowe ngerti mau neng Alfamart mulut. Heeh, napa? Cah loro iki jarene purel. Di iki. Heeh. Metu ka Alfamart bocah loro migat, mikut karo mencak-mencek. Satpame muni, "Mas, jenengan duwe KP to." Aku dikira gemo. Kok yo wis Mangklek. kok yo wis dinyang wong. Yo luwes sampean germo luwes. Kok iso? Iya. Karo wis gondrong. Ora. Sipit-sipit kaya Cina ngono lah yo. Ngoten niku. Pinter Pawaan tawa-tawa sih. Tenan. Pinter tawa-tawa yo nang. Mulah pinter nak tawa pintere ra omong lho. Wah, wingi pas nemu ora pas karo sampean pas Lah, dolane. ora aku. Ah, Karo Ojo. sapa? Nek Ojo. karo sapa? dolane Solo. Ojo ditane wek. Dolane Solo. Ora pamit aku kapan lho, Rek? Alah. Wah, ojo ngaku gareng. Wis jane kritirane sing rada mlenuk-mlenuk. Ngono to. Tenan kuwi. Rek ora. Dadi koyo ngono kuwi. Rek ojo ditane rek. Alah sing ngene-ngene iki jane iki ora pati kriteria Oh, jane. ngono. Jane marti pek kayane tok. Oh, alah koyo ngono kuwi ya sesuk-sesuk. Wah, Terus ngene iki. Oh. Nek mlakune ngene. Seneng sing bokonge gede sisih. Oh, ya nek wong bawa gede sih. Bokong sangklir. Ono. Apa? Bokongnya sangklir. Iki ati dari kode. Deket sisi. Yang gede Mas ya. Ya iya ana kowe iki tanjamu ki ya iku siapne to yo. Terus lo. Ukruk kaya ngono ki. Reng. Manuk kademen lho. Iki sentane bareng yo ngene iki. Landu-landu yo. Gila lho. Reng. Sampai Kuwi wis paling gagah prakoso ya. Lu sangare bareng iki yo pas kene iki. Mbak-mbakna kaya Bimo kaya Werkudara. ya. Kaya apa? Tajake ngene kok apa? Sial. Karek lak setampang kentolo. Yen memaja abang karo Ya cengpi rasane. menika raosipun boten sekeca diamput. Pasti lho.
Ya jancuk. Reng gerobak seratang cembol. Nek kene nek aku jambut ora. Nguri sisan Ya ae. ora penak blas lho. Wong aku madhep kurono lho kok terus glengku tekan kono terus caramu piye? Lah wong kene iki duwe setan gen pas penake piye? Yang ngono kuwi gen cara-cara Jero apane natap lho natap. Ngerti natap ora? Yo nek jeneng kok kono iki ora mungguh rek kok ngarep kok mburi jeneng iki jenenge. Ora penak. Iki jenenge perwira nek kok ngarep. No. aku seneng siak wingking. Ora Ayo. enak sing ketomong. Ya. Apa? Kok aku golek pase ndi lho. Tunggu ya. Tunggu. Lho. Nah, Lho. Aduh, ya Allah. apa? Ya Ya Allah piye? Ya Allah. Aduh. Setan. Aduh, kaya balon lagi. Wah, pengen koyo galon. Kowe nggonmu semene iki rek. Iki nggonmu semene iki. Wih, Sampai apa? aku percaya gini sampean semene iki. Aku percaya Yo ora ngono bentuke lah. sampean gelem semene ning keplek. Asem. Mending semono nih kenceng gitu ya. Ya. Aku urung tau roh. Kenceng ya, Dek ya. Lah yo mbok. Ayo coba. Keplek ya, Dek. Ayo tunggu ya sudah. Ben piye jalan polahe kowe ngopo? Astagfirullahaladzim, yo aja kasar-kasar to, Lek. Lu ki sing halus karo wong wedok ki sing halus seret ngono terus piye? Allah dia lusi wangel ra umum kok dikuasari ngono langsung ngejot wis papletuk. Sisi wae kok kabeh kok. Biayaan rutukan kono ki lho karepku yo piye? Tak kono kowe ora krasa krasake aku kok tak kei kono mani-mani tak kono tak mbak ning kene tak ceret. Ya, Piye? Iya. sorry ya, Dek. Sorry ya, Dek, ora iso gawe nak kiase kesamamu. Ayo. Ah. Pacitan. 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 Pitan. Capitan wah kuwi nyapit. Maaf, saya hilap. Cepitan kok kilap yo. Apa tak pacitan to? Pacitan. Lain. Lah cakepanku ki cepitan lho. Dadi Iya, aku Sat. wis Sing apa yang ngatane? Kareng. Heeh, lho Udah aku bener ora kok, lho. nggonmu cepitan kok. Kowe ki piye kowe cakepan ora bener iki? Kau ora cepitan. Apa? Kae pantepit. Oh, mau dicepit. Apa kur kendut barbarane. Dilarang. Baik. Kowe lara lempah kok wis. Ora. Digunak kono ke ya ora krasa blas ora. Iki jane selate mane wangel pet wah. Oh, wis mati rasa kok. Wah, Kurang teknik kok kowe iki kok. sing diarani nuwun sewu.
Oh, Apa? SKDK. SKDK itu apa? Surung blundung bibit katet. Hujan janjine piye janjine dadi Ora. iya apik suarane. Berbicat, Pak. kaya iso nyuara Kaya wong ya. Iya kan. Masamu aku demit kok kok kaya wong lho. Ora Nek kaya setan ku berarti aku wong. Nek kaya wong berarti aku ora wong. Lah yo apik. tapi rumangsane ora nek iki Nah, lawang aku lho. Musuh itu aku lho, Reng. Musuh cedek ning wong lah. Lho sampean ki sewu ki lanang wedok iki padha wae. temen-temen piye Berarti aku setan. yo aku nggak ngarani wong semono kowe rumangsa ya Alhamdulillah. Nggih, matur nuwun nggih Mbak nggih. Hmm. Nggih berarti lho nggih kita. Berarti aku setan iki Mbak Yuni setan. lho kok Matur nuwun nggih Mbak nggih. Nggih, lho Mbak Yuni setan. Lho berarti sampean Mbak Yuni setan. Matur nuwun nggih Mbak nggih. Nggih, lho berarti Mbak Yuni setan. Aku setan kok. ora terus Nggih matur nuwun nggih Mas nggih. Nggih Mas nggih, matur nuwun nggih Mas nggih. Ora. Mas nggih. Ora. Berarti sampean ora bojone setan. Ayo. Nadia Sarto